Abah kula niku stroke 2 tahun. Nggih pampers nggih napa ngoten niku. Mengke sederek-sederek sing tebih ngoten nik urunan tumbas pampers urusan tumbas obate. Kula niku sampai izin nyuwun arta ibu rawani mbiyen. Ngerti gek ngopeni tiyang stroke niku nggih rekaos. Abah niku biasa mengke nek setiap kula priksa teng dokter SK niki dilumpukne kalih dokter. Pundi sing ngopeni? Sing diomongi sing ngopeni kudu sabar. Kula iki biasa Idul Fitri ngono ning kamar karo abahku ngono ora ngalih wong-wong riyayan ngono ya Allah aku nangis berabak. Tapi kula niati khidmah. Bagi saya tidak seberapa rekoso kula ngramut yang sepah kula niku daripada wong tuaku gedhekne aku sampai koyo ngene wong kula ge cilik niku nyoba. Alhamdulillah ijole nggih luar biasa sak mangkin masyaallah. Nggih kados sing kula aturin wingi kula riyen iki pengen ninja karo bapakku ra ditukokne. Ternyata bapak kula niku marai sabar, marai kowe tirakat, toton ngibadah musik, totonan kewajiban musik dam. Sakniki motor kula kuwathah sampai ra kober numpaki. Sekali numpaki kanca kula ewon. Lah kok ndik wingi ngenekne ninja ewon. Riyen pengen trail ora iso keturutan, sekali numpaki ngenekne trail ST kancane ewon. Ngoten niku lho. Sing asli susah apa seneng niku kabeh nek wektune dhewe-dhewe. Pokok jenengan ora usah ngukur nikmatin jenengan kalih wong liya. Ayem. Iki ya. Ya nek wong takdiri kaya aku ya. Alhamdulillah. Ya disyukuri ae. Ya toh. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Dhewe kudu paham kabeh wong iki jatahe dhewe-dhewe ya ora. Ngrowo kok kaya kakung-kakung ning ngarep lho to nang ame karo ngene. Karo gaya ngene karo kebul guse iso-iso ngene. Guse iso-iso. Ya po enaki wong ngono iki lho, happy. Umure awet-awet. Ngeki nek iki sing ning jero niki sapa? Mas iki tangga apa dulur apa? Apa penyusup? Kowe iki penyusup. Heeh. Nek niki enek sing pengin sarung mboten kakung-kakung ngene iki. Ngarep sik apa piye? Ngarep sik apa mburi sik? Jajal ngarep sik. Iki sik kakung-kakunge sing wani sapa iki? Sing pengen sarung, yo oke. Lho dingge mawon sarunge, dingge. Lah. Oke, pun teng mriku mawon. Gen ketok disyuting masuk stasiun TV Pitu kok. TV nasional. Berdiri no, gen ketara. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama saya Muharram, Pak. Muharram. Ya. Panggilannya Ayi, Pak. Lahirnya bulan Muharram ngoten njenengan? Siap. Oh, istimewa berarti. Ya. Syahrul Hurum. Ya. Apa jenenge? Mohon izin Pak Muharram dalamnya pundi? saya di Puri Permata, Pak, Sembung Tulungagung. Perumahan. Kebetulan tetangganya beliau. Oh, tanggi mriko. Perumahan mriko. Lho jenengan mungkin teng Puri Permata. Oh, Pak Muharram kesini sama siapa aja? Sama rombongan, Pak. Kebetulan kami dari Takmir Safiul Ummah, Pak. Masjid lingkungan jenengan mriko. Betul. Oh, Masya Allah. Niki sedaya takmir. Betul. Pertama kali ketemu kula. Pertama kali saya, Pak. Kaya tenang kula tingali damai ket wau. Damai, Pak, kebetulan ya. Gimana, Pak, pertama kali ketemu saya, Pak? Iya, senang sekali Pak saya, Pak. Kebetulan antusias rekan-rekan juga. Oh, sorry. Gus juga ya? Gus ya? Maaf Gus. Oh, enggak apa-apa. Iya. Saya ini kan bapak-bapak bisa, koko-koko juga bisa. Iya. ID ini fleksibel. Ya. Iya. Kebetulan kami juga punya, mohon maaf Gus, kami punya yel-yel di Safiul Ummah ini. Mungkin bisa didengarkan bersama-sama jamaah di sini semuanya. Oh, ibu-ibu kudung merah itu jamaah Safiul Ummah? Siap. Oke, yel-yelnya apa itu Pak Muharram? Coba. Iya. Yel-yelnya ya, coba yang keras ya. Safiul Ummah
makmur, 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 istiqomah. Amin. Amin. Luar biasa. Ini berarti ada berapa orang kira-kira? 50? Ada sekitar berapa? 50-60an orang Pak. 50? Betul. Oh Masya Allah luar biasa. Nget ini seneng gak tapi? Seneng banget Gus. Seneng gak? Bangga Alhamdulillah. Anaknya berapa jenengan Pak Muharram? Kebetulan masih dikasih 2 Pak. 2. Aktivitas sehari-hari selain takmir? Saya kebetulan bekerja di suatu BUMN Pak. Oh BUMN. Wah Masya Allah luar biasa. Di Tulungagung? Di Trenggalek saya Pak. Oh Trenggalek. Nggih. Siap. Pertama kali juga datang di Kampung Susu Dinasti? Kalau datang ke dinasti sering saya Pak. Oh sering. Doanya apa Pak Muharram untuk Kampung Susu Dinasti, doa dan harapannya apa coba? Harapan kami semoga Ibu sehat selalu, Bapak sehat selalu, dan bisnisnya selalu diberikan kelancaran gitu aja Pak. Amin. Kenal Bu Haja ini sudah lama? Kebetulan Sama Bapak Robi ini? sudah kenal lama tapi bertatap mukanya baru kali ini saya Pak. Lah iki lho baru kayak halal bihalal ya lho. Seperti itu. Kenale wis suwi akhirnya ngene iki malah cetuk gitu toh. Betul. Sesuk kan malah akrab ngene iki, kono genduren kene untuk berkat. Ya toh, wis malah akrab. Alhamdulillah luar biasa iki baru kayak silaturahim. Tapi masuk ya Pak. Mohon maaf loh kalau dalam pengajian ada salah kata. Sama-sama Pak, namanya manusia biasa aja. Oke, bijaksana sekali Pak. Bisa-bisa aja. Ini Pak angsal sarung batik sahabat series. Alhamdulillah. Tapi hati-hati kalau pakai sarung ini bisa punya anak lagi loh. Amin. Ini ada susu dinasti, rasanya Josh Gis. Josh Gis Bolo. Sangunya dari siapa saja ini? Dari Kampung Susu ini banyak sangune. Ini ada sodakoan dari hamba Allah, Bukom, Dukun Urut Gador. Wah Bukom di Dukun Urut Gador iki. Iki nek sodakoan Bukom, Pak Haji Najib Rizki Mobil, IDM series. Sangoni nganu, gini aja sarungnya sama susunya buat jenengan. Siap. Terus ini ada uang 1 juta dari yang sodakoh buat kas takmir. Alhamdulillah, kebetulan ketua kami juga ada, beliaunya ada di sini Pak. Siap Pak Ketua, siap. Pak Haji Katimun Pak. Wah Pak Haji tenang Pak Haji Katimun. Dari tadi ngerokok terus. Dul. NU smoking nggak edini. Amin. Oke, Terima was, kasih Haji. Pak, terima kasih semuanya Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, yang senior sudah. Sing anak kecil yang di sana tadi bawa bendera, kene ini rupane enek apa? Oren, Ji. Ngene lho, Ji. Kene iki enek oren, gendera mang ning kono ndi cae? Kon ngadeg neh. Lah ndi? Kalau gendut kaya anak Kaji Mustofa lho. Ndi, sing pakai kaos tadi mana? Berdiri, entuk sangu lho, Mas. Pulang. Wah mulai. Lah sing niku sing bengok rada lemu kuwi aku demen kuwi. Lemu. Bocah lemu. Terus. Berdiri sing lemu kae lho. Sing kae gelem ku. Kuwi sing kok juding kuwi. Ya, enggak apa-apa. Temenono gen enggak. Dibaturi. Kaya sapa? Givari. Ayo terus, berdiri. Wis sing kae lah. Sing lemu kae aku, sing ngunjukne sarung kuwi lho lah, heeh. Lah kuwi lho wis to gak apa-apa, tomponen mike Mas, kuwi lho. Gak apa-apa Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Dimas Gus. Terus yang lemu kuwi? Deva. Deva kelas berapa? 6 Gus. Berdiri Fa. Madhep rene wong aku demen kok. Lemu masure lucu ngene iki. Deva sama Dimas sama-sama kelas 6. Saya kelas 8 Gus. 8. Deva mang kelas piro? 6. 6. Lah kok iso lemu mangan apa? Fa. Sego Gus. Sego. Kamu anak nomor berapa Deva? 2. 2. Kakaknya perempuan apa laki-laki? Perempuan. Sudah menikah?
Sudah. Sudah, wis menikah tibakno nganu. Gundul hadroh. Diva, kesini sama siapa, Fa? Sama keluarga. Sama keluarga. Kok pengen kesini itu dipaksa keluarga apa kamu yang ngajak? Aku Gus. Lah kenapa kok ngajak ke sini? Fa? Pengen tahu. Pertama kali ketemu Gus Ikdam, Nggih. cita-citanya pengen apa? Cita-cita. Pengen jadi apa, Pak? Bengkel Gus. Beh, lah iki no, aliranmu iki. Kok pengen bengkel apa? Motor. Nggih. Motor. Loh kok terinspirasi sinten kok pengen bengkel? Terinspirasi sinten, Pak? Diva? Pak Eko. Eko iki sapa to Pak Eko iki? Pak Eko ngendi to no? Apa tanggane? Nggih. Bengkel napa niku Pak Eko niku? Motor. Motor. Bapake napa bengkel ngian? Boten. Napa kerjaane bapake? Kisah Gus. Teng Malaysia. Masya Allah. Berarti teng griya namung kalih ibu kalih nganu adik-adik kalih mbake. Nggih. Oh nggih. Ibu kegiatannya di rumah apa? Nyidak boto Gus. Nyidak boto, cocok. Mulakna aku panggah iki. Nyidak boto nggih. Teng pundi nyidak botone? Tang buritan omah. Oh, ya Allah. Istimewa Deva. Fa pegangan mike sik to. Gus Ikdam pengen ngobrol. Lah, mesakne Dimas. Engko Dimas yo panggah entuk sarung Mas, tenang ya Mas. Sik, Fa. Bapak ke Malaysia sudah berapa tahun? Wis to. Ayo mike. Fa. 8 tahun Gus. Masya Allah. Ya mulakno iki sing tak pilih ket mang. Paham wis, cocok. Jadi Bapak sudah 8 tahun, kamu jarang ketemu Bapak berarti? Nggih Gus. Setahun sekali pulang Bapak enggak? Boten. Masya Allah. Terus ibu niku dari dulu nyidak boto. Nggih. Kalau kakak itu satu rumah apa enggak? Apa melok bojone? Melok bojone Gus. Oh, lah ibu iki nek masak sendiri apa beli? Masak sendiri. Sampean pengen bengkel. Omahmu ngendi to? Cedek kene to, Mas? Ngandhape Gus. Ngandhape mriki. Nggih. Alhamdulillah, luar biasa. Engko titip nggih ibuke sampean. Ini dari Kampung Susu Dinasti sama sedaya sing sedekah sing kula sebut nih wau. Nanti buat ibumu itu dapat rezeki 2 juta. Nggih, alhamdulillah Gus. Kira-kira ibu seneng ora nggo ibumu? Seneng Gus. Kalau kamu tak kasih uang, kamu buat apa duitmu engko? Buat sekolah Gus. Bayar sekolah. Sangu sekolah. Nggih. Oke, sekolahmu sing tenanan, Fa. Nggih Gus. Kamu mumpung masih kecil, mbuh engko pengen di bengkel sing gedhe apa-apa. Salat. Nggih. Kali wong tuane basa. Kamu ngaji TPQ apa enggak? Ngaji Gus. Jilid piro saiki? Quran. Kitab Gus. Quran sudah, Qurannya. Sudah. Terus, tapi panggah terus di murojaah, didres. Kitabe apa? Teko apa? Mabadi. Nggih Gus. Oh, nggih, sae ngaji terus, Pak. Nggih. Ngaji terus, iki ditambahi Pak Haji Habib. Titip buat ibumu. Buat ibumu engko nggih ayem-ayem karo nyidak boto. Buat ibumu 2 juta. Nggih Gus, matur suwun. Buat kamu 1 juta. Nggih. Aja dingge aneh-aneh. Nggih Gus. Insyaallah duit iki barokah. Nggih. Mengke titip teng ibuke sampean, Bu niki dawuhe Guse, mengke damel usaha insyaallah barokah. Nggih, amin. Nggih. Dadi selama 8 tahun ini ketemu bapakmu ping piro, Fa? Ping 1. Oh, istimewa cah iki. Sarunge Dimas dikei Dimas. Nggih Gus.
Terus Dimas mang krana nyekel mik ya wis suwi. Dimas dikeki 400.000. Nggih. Dimas gen ora nesu ya. Nggih. Dieling-eling lho, nggih ibumu 2 juta, kamu 1 juta dapat sarung. Terus Dimas oleh sarung karo dhuwit 400.000. Nggih, Gus. Karo susu, gen tambah lemu. Ngono lho ya. Nggih, Gus. Ngene iki cara, iki bapakmu ndelok ke Malaysia. Bapakmu ndelok iki. Coba bapakmu sapa jenenge bapakmu? Japar. Pak Japar. Javan. Pengen muni apa karo bapakmu? Iki bapakmu ndelok iki. Pak Javan. Kula Deva, pengen muni apa karo bapakmu? Muni yo. Dang wangsul, Pak. Istimewa. Solawatan apa sing kok seneng Ivan? Lah video call tahu karo bapak? Tahu, Gus. Engkon mulai ae nyidak botol ning omah lho. Engko nek wis tata tapi yo berjuang nggih sampean. Bapakmu dongakno terus. Nggih. Allahumma ghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Terus dongakno wis dongakno muga-muga bapak ibu di ngapura Gusti Allah, diunggahne derajat dening Gusti Allah. Nggih. Wah kangenmu kaya apa ya? Istimewa. Weno dhewe Mas Arif enggak iso liwat ya. Sing nggih Deva karo nggih Dimas. Layak ket mangga hawane aku mangga pengen nyeluk awakmu nyapon. Iki bapakmu ndelok iki. Pojaan ning mahku bapakmu nek wis mulai. Ayo Pak, aku kenal Guse apik kanca kentel. Heeh, engko gen dilebokne Bu Kaji Aini saro Pak. Heeh, Pak Ropi, Pak Haji Ropi. Masyaallah, alhamdulillah. Ya kudu meneh, Pak. Golek kanca sing apik, nggih. Nggih, Gus. Ngaji, kamu harus ngaji, cari teman yang baik. Almar'u ala dini khalilihi. Uang itu tergantung agamane kancane. Salatmu piye, Pak? Pak. Lancar, Gus. Lancari piye? Sedina ping pira? Kowe aja marahi bar nangis guyang-guyu iki. Gangsal, Gus. Kowe 5, oke. Salat. Ngene ning dalem napa ning musala apa-apa kowe? Ngomah, Gus. Ning omah. Jane ngene lho, Pak. Ngene ke depan gak pengen mondok apa piye? Mboten. Beh, berarti kancamu ae enggak perhatian. Aduh, ada aku ket mang nyapa feelingku bangga nyeluk awakmu. Mamane aku mang pengen nyeluk sing nggo gendira kae mang, sawo mangat kae mang. Mari kuwi tak sangkoke nenek sing lemu. Heeh. Jajal kuwi sing nggo gendira kuwi anake sapa? Mas Koiru. Heeh. Fa, wis ngono ae ya. Nggih. Wis sepurane sing akeh, Gus Idam nggih. Pesene ning bapakmu mek ngono tok. Nggih. Ndang wangsul ngono tok. Nggih. Oke, ya wis. Oke, Nuwun, sesuk. Gus. Yo, padha-padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silaturahim tenan. Sing sitoke jajal. Weh gara-gara Diva aku malah kelingan bapakku Dewi malian. Alhamdulillah. Pundi wae sing sisi kono. Masyaallah. Nggih niki silaturahim tenan ngeten iki, Pak. Gitu, Pak. Pak Camat. Masyaallah. Luar biasa. Mbak no cek akeh wong sing luweh repot daripada dhewe. Tukang selip. Rondo ya. Rondo enek. Napa? Pundi tukang selip sing ndi to? Lanang apa wedok? Loh, lanang apa wedok? Yo, gek selak wengi engko. Niki kakung Gus, tukang selip. Heeh, tukang selip pripun niku? Astone cacat niki. Ya Allah, coba. Ngene iki Pak, baru kae silaturahim ae malih roh kancane ae dhewe. Salam Pak, ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan namine sinten? Nami kula Pak Tamin, Gus. Daleme pundi Pak Tamim? Dalem kula Baroharjo. Purworejo. Izin Pak Tamim. Jenengan aktivitasnya nyelip napa? Nyelip gabah, Gus. Terus niku asta sing kanan niku Kenging gilisan, sampai teko napa? mata tangan. Oh ya Sampai Allah. pergelangan, Gus. Sudah berapa tahun yang lalu? 2021. Jenengan terus sak niki nggih nyelip. Insya Allah. Pripun saged? Nggih. Pun napa nggih pun kulino niku. Terus jenengan garwa sehat nggih? Alhamdulillah niki wonten sampe. Putrane pinten? 3. Jenengan nguripi lare 3 kalih garwa niku nganu nyelip tok niku. Nggih, tiyang setri bantu gede-gede, Gus. Alhamdulillah. Yuga sekolahnya sampai napa? Sing terakhir menika tasih mondok Mondok sing nomor kalih teng griya. sekolah tamat SMA. Sampun medal pondok. Oh, terus sing pertama Sampun sima-sima. Masya Allah, Alhamdulillah. Luar biasa. Niki Pak, angsal hadiah Pak, angsal hadiah. Niki teng lebet enten artone nggih Pak, sarung kalih angsal hadiah. Nggih, alhamdulillah. Matur Nggih, sembah nuwun. ngapunten ingkang kathah. Wis akeh wong sing berjuang ngene iki. Tinggi anake, nggih bojone, mulakno bojo-bojo iki aja galak-galak karo sing lanang. Tangan sampai diselip barang ngono kuwi ya. Budrek sirahku malan. Wong, dhewe iki ora syukur kurang apa dam. Iya toh? Alhamdulillah, Deva kuwi ngono. Pake nyapa iki ning Malaysia ya. Nggih, matur sembah nuwun, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Tolong ngeteni Deva ning Malaysia ya aku. Pemangkat eno. Mbak Avansamu teko kono boyok nih. Alhamdulillah. Pun kapling. Pun wis dalu. Sinten niku? Celake ning Neli niku sinten? Daleme mriki. Jamaah ning Neli. Ayo kon ngadeg berdiri. Iki jamaah ning iki, jamaah ning Neli. Pasukan. Jamaah ning Neli pasukan jihad kabeh. Heeh. Poh akeh men pasukan ning Nelian. Ya iki rudal Iran iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kula Naning, Gus. Bu Naning daleme pundi? Wonorejo Srengat. Wonorejo Srengat. Lah sakniki kok saged nderek ning Neli. Kula biasanya ngaos dateng daleminipun ning Neli. Setiap dinten napa? Kemis kali Rebu. Niku tilem teng daleme ning Neli napa jenengan kondur? Wasul, Gus, kula ngopeni emak. Garwa tasik Mpun meninggal, Gus. sudah lama. 13 tahun. 13 tahun, Masya Allah. Terus putrane jenengan pinten? Kula 3, Gus. 3, Sing setunggal mpun imah-imah, Imah-imah. kalih dereng. kalih dereng. Kalih niku sekolah kelas piro ae? Niki sing setunggal mase mpun kerja, lek sing adike tasik nggih mpun kerja niki nggih. Alhamdulillah ini pun mentas nggih. Alhamdulillah Pun mentas sampun. doyo. Lah jenengan niku kok tertarik moro-moro ngaos teng ning Neli pripun ceritane? Nggih awalnya nggih karena curhat hati ngoten Gus. Wah, manajemen kolbu. Oke, curhat hati, perasaan hancur. Sowan menghadap ning Neli. Nggih. Terus manten niku didhawuhi Kula ngopeni emak mboten saged napa-napa. Stroke? Nggih, mboten stroke tapi napa pun sepuh ngoten. apa penyakit sepuh 80 5. 85. Nggih. Masya Allah. Jadi jenengan nyirami, ganteni pampers Nggih. dan sebagainya. Terus sempat baru kuwi kaya berontak ati. Nggih, ngoten terus sing malih niku apa masalah kula niku ngeten Gus. Teng Pripun? griya kula niku yoga kula niku sakit-sakiten. Terus kula nggih ngoten sedaya Jadi niku anak sing kerja imang loro. nembe kecelakaan.
Sedaya niku sekawan tiang lare sekawan niku kakike sedaya operasi. Kula, anak kula kalih, terus emak kula mboten saged mlampah. Bojo wis ra enek. Nggih. Penggawean wekdal niku napa? Kula sakniki napa nderek napa resik-resik teng daleme pakipun tiang ngoten teng. Nggih, teng dalem Riang, Nggih. ART. Nggih, nggih. Lah wekdal niku lho, wekdal kabeh dijahit kakine caklek niku dereng gadah pendamelan. Bunane. Nggih panggah puro kula ket riyen. Ya Allah. Nggih besarne lare-lare tasik. Sakire sowan Nggih. ning niki pripun urip kula ngono. Nggih kalih ngaos napa nggih. Akhire ngaos, Nggih. ngaos Quran. Tasik balik malih jilid kula Ya Allah, istimewa tepuk tangan buat Bu Naning. Kayak ngene iki lho, niki lho sing istimewa. Tiang angsal masalah berusaha mencari petunjuk yang benar. Akhirnya sowan teng putrinipun Bu Nyai, mbak kula sing bajeng ning Neli. Bingung piye ngeten. Sakniki yuswa pinten Bu Naning jenengan? Kula 55. 55 lho, ora gengsi balik jilid. Luar biasa, istimewa toh? Tepuk tangan buat Bu Naning, ya Allah, Matur istimewa. nuwun. Lah sakniki semenjak dereh dawuh ning Neli, akhirnya Rusmanto niku deres Iqra niku napa sing jenengan rasakne enten perubahan mboten rodok tenang apa rodok temu pripun? Kula niki nggih rumaos tenang, tapi tiang-tiang niku sami ngeten kok sak omah kok lara kabeh, maksudnya gentosan mawon. Nggih niki malah yoga kula sing nomor kalih niku kenging napa hatine liver Ya hati Allah. ngoten. Nembe mawon opnam kian. Masya Kula niku Allah. napa mana kesalahan saya ngoten to. Bingung. Kula riyen nggih tanah niku riyen kula emak kula teng Saudi zaman sik rumiyin. Terus griyane niku kula saking Singapura pas kula anu niku, pas bapake tasik nika. Kok terus dirasa napa salah tanahe, napa salah omahe kula niku nggih. Wah, akhirnya digaduk-gaduk nih. Nggih, kok satu Pun. rumah kok terus panggah ngoten mawon kula dhewe nggih kesel lho Gus urip niku rasane. Mboten usah kesel. Niki koncone sing unik-unik jek akeh iki. Eman-eman mungkin nggih. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Wong-wong sing beriman, jenengan kan dimodali iman. Sakniki kan jenengan iman toh, percaya Gusti Allah toh? Nggih. Percaya nek Kanjeng Nabi utusane Gusti Allah toh? Nggih. Lah, ista'inu bis-sabri was-shalah. Jadikanlah sabar dan sholat itu sebagai penolong panjenengan. Jangan kuncinya pertama nek dari Al-Quran sabar. Nomor loro sholate ditata, mantun niku ngaos kalih ning niku wau dilanjutne. Pun kula yakin segala kesulitan panjenengan ini tadi insya Allah akan menjadi riyadhah tirakat panjenengan. Amin. Kula nyuwun Nggih. donga nih Gus. Nggih. Loh, niki kula mboten ngapusi. Tiange jek urip. Namine Margono. Nggih mboten seberat niki lah. Ujiane riyen dereng seberat niki. Nggih ujiane yo jenenge Margono iki tau bengkel kok cita-citane Deva kuwi. Bengkel sampai bar niki jenenge bengkel enek proses, enek problem, enek apa. Mantu niku nate riyen. Iki mbuh tak critakne isin apa pegel aku ora ngurus bene wis. Terus mantu niku bengkel sepi. Bengkel sepi mari kuwi nyurung anu lho. Rombong ning wayangan, dodol marimas. Niki lho, kaya ning wayangan ngoten lho. Mboten kok kaya lapak-lapake bolo-bolo ST sing wis apik-apik niki mboten. Nyurung rombong kali garwane. Sampai wayang niku kan sampai subuh. Sampai jam 3 niku payu marimas sitok. Nggih, wekdal niku dia masih berusaha meninggalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Mbiyen kan mendem apa mumet titik mendem. Sampai nggih mendem wis ra enek. Wis akhirnya ngaji terus titik-titik ditata dibenahi. Ditata dibenahi kudu ceklek kudu apa. Lah sakniki alhamdulillah. Riyen sampai kula omongi waleh. Ben sambat kok masalah ujian apa sabar. Nek ra sabar muni kula insyaallah iki dadi tirakatmu dadi riyadhahmu. Nek nomor 3 insyaallah kowe engko bakal diunggane derajatmu. Nek ra ngoten kula mature nomor 4 insyaallah iki nglebur dosa-dosamu. Sampai bocahe apal. Sampai sakniki alhamdulillah lapake SS kopi ngeten iki enek 3. Reseller sarung enek apa. Pun gadah dalem piyambak gadah untuk mobil dan sebagainya. Lah niku
Mila kados panjenengan pun leres nyan nderekaken ning pus manut diarahne napa selagi sae dilampahi mawon. Terus nek balik ning Al-Qur'an tombone panjenengan sabar kalih salat. Ya ayyuhalladzina amanu istainu bishabri wassalah. Terus niki nggih modal usahane panjenengan turane sedekahane wong-wong termasuk niki paling kathah keng Bu Hajah Ainis kali Pak Haji Robi'i. Matur Mbah. Pun damel ceklan jenengan 3 juta. Alhamdulillah ya Allah, matur suwun. Alhamdulillah ya Allah. Kula Nggih. damel tumbas pempes, Gus. Bapakse Ibu. Nggih. Nggih. Lho, kula niku riyen nggih ngoten niku. Riyen kula ning Neli, Gus Dalhar, ning Lia, abah kula niku stroke 2 tahun. Nggih members nggih napa ngoten niku. Mengke sederek-sederek sing tebih ngoten niku urunan tumbas pemperse, urusan tumbas obate. Kula niku sampai isin nyuwun arta ibu rawani mbiyen. Ngerti, gek ngopeni tiyang stroke niku nggih rekaos. Abah niku biasa mengke nek setiap kula priksa teng dokter Iska niki dilumpukne kalih dokter. Pundi sing ngopeni, sing diomongi sing ngopeni kudu sabar. Kula iki biasa Idul Fitri ngono ning kamar karo abahku ngono ora ngalih wong-wong riayan ngono ya Allah aku nangis berabak. Tapi kula niati khidmah. Bagi saya tidak seberapa rekoso kula ngramut yang sepah kula niku daripada wong tuaku gedhekne aku sampai koyo ngene wong kula kecilik niku nyoba. Alhamdulillah ijole nggih luar biasa sak mangkin masyaallah. Nggih kados sing kula aturin wingi, kula riyen iki pengen ninja karo bapakku ra ditukokne. Ternyata bapak kula niku marai sabar, marai kowe tirakat, toton ngibadah musik, totonan kewajiban musik dam. Sakniki motor kula kuwathah sampai ra kober numpaki. Sekali numpaki kanca kula ewon. Lah kok ndik wingi ngenekne ninja ewon. Riyen pengen trail ora iso keturutan, sekali numpaki ngenekne trail ST kancane ewon. Ngoten niku lho. Sing asli susah apa seneng niku kabeh nek wektune dhewe-dhewe. Pokok jenengan ora usah ngukur nikmatin jenengan kalih wong liya. Ayem. Insyaallah ayem. Pun kula ya isone mek crita muga-muga iso nglakoni lah dhewe. Amin. Ayo jenengan hebat. Insyaallah mengke sing panen putra-putrane panjenengan. Amin. Alhamdulillah. Kula Kula sabar, Gus. nggih amin. Emak kula cerewet nggih. Mboten napa-napa. Loh, jenengan ora ngerti to. Pun miki di salamne riyen. Salam. Ji, wene Ji. Oke. Pokoke jenengan derek ning mawon. Duh, niki nggih kula critani ya. Aku malah cerita titik. Ngantuk burung iki wong-wong. Ya nek ngantuk mulai dhisik ra apa-apa. Dadi ngeten. Niku sabari tenanan. Sabari tenanan. Loh, nyun sewu. Saya itu salah satu orang ketika ada suatu keberhasilan saya selalu mengingat pendahulu-pendahulu saya. Karena enggak di logika loh, Pak. Riyen niku kula niku nganu Pak Camat ngapunten. Salah satu anake Abah sing pengin duwe cita-cita ngiris sawahe Abah kula, ngedol-ngedol. Niku salah satune kula, Abah kula niku juragan sawah. Kula niku pengen ninja biyen Jawaku tak ngedol pirang kedhok ngoten lho. Kula malah bocah goblok jarene ngoten. Lah kula dikoteni ya malah wis bapak kuwi piran nuruti. Mantuk niku malah gerah. Pun kula khidmah ngladosi sampai kula niku wis kowesel. Biasa jibur niku semer niku saksi hidup ya. Roh ibu kula niku sabare luar biasa. Bunyai ibu kula niku salah satu piantun sing wis sabare gak enek ukure.